tangi gasik, masaknya juga gasik guys. Tangi sekitar jam 4-an, kota ngumpulna nyawa disit. Kue mbok temenan jam 4 guys, Rika pada tangi jam pira guys. Lanjut inyong liwet ki guys, nelahna sega. Banjur gawe kopi layang go inyong. Inyong juga langsung goreng kentaki alias ayam goreng layak guys. Anak inyong menarani gorengnya kentaki. Ica wis mateng ki kentaki nih guys, 1,5 kilo dadi sak mangkok jago. Lanjut inyong buka ki korden ke guys karo jendela. Ya ikin peteng guys, lawang tangi gasik. Kue ki peteng dedet kayak guys, remet-remet nang jaba. Ya wis kayak ki by video nih guys.